Pak Sekda menika wakil saking Pak Gubernur. Nggih. Pidato niku lawang. Kowe kudu ngerti. Nggih. Sampeyan kabeh para sedulur mangtindakke dawuhe Pak Gubernur. Mari berjuang maju pantang mundur menciptakan masyarakat adil makmur. Wah, iki modal Pak Gubernur supaya menciptakan masyarakat sing adil makmur. Adil makmur. Pak Gubernur dibantu Pak Bupati. Kerja berat sudah banyak menanti. Pembangunan semuanya terbukti. Jawa Tengah jaya dan abadi. Into iur, into ur. Iya. Kamu kau into imbah gitu. Pak Bupati dibantu Bapak Camat menyampaikan amanat pada rakyat. Jadilah masyarakat yang sehat. Menjauhi minuman yang maksiat. Wah, pinter. At into at. Saestu Bagong niku sakniki pun menjauhi miras minuman keras. Niki lho, seksine niku. Urin pendak dino Bagong iki lagen bulan teng putih-putih niku nggo dilebone. Sakniki Bagong pun mboten. Sebab sakniki Bagong pun ngeten. Maksudnya wis sembayang. Eh? Maksudnya wis sembayang. Ora sembayang, nek ora ngombe kademen. Aku jenengane ora waspada. Iki mau ur di ur i Pak Camat at untuk at. Saiki ah Pak Camat dibantu Bapak Lurah. Kerja berat dan tidak boleh ogah. Harus teliti ngurusi surat nikah. Sebab ake wong meteng radi nikah. Eh, takong. Ngile-ile Tomat. Kuwi wong ngalengka kono supaya saiki aja nganti nindakke kaya ngono kuwi nikah sing resmi ngono. Bapak lurah dibantu Bapak RT supaya kabeh tentrem lingkungane. Tugase abot ning sithik bayarane. Mula disambi dodol nomor wae. Kuwi contoh sing ora becik RT aja dodol nomor. Aja salah tampa Agustus iki lomba nomor 1 nggonku lomba kebersihan lingkungan entuk nomor 1 dikira nomor apa? Tak kira nomor Hong Kong sing aku. Aja ngasi leren. Aja ngasi tuku. Aja ngasi tuku. Aja ngasi tuku. Heeh. Kuwi saiki wis leren lemu tuku. Wis leren. Alhamdulillah melu seneng aku. Oh. Kowe nomor wis menjauhi pokoke. Alhamdulillah. Leren total. Ora tuku nomor? Eh? Ora tuku nomor? Ra. Ya, sebabe. Aku bandar kok. Bandar. Oh iya ya. Ora, ora. Pak polisi mantang kebagong, Pak. Ngopo? Di video lho iki bukti lho iki. Lah wong mau ngomong guyon kok. Wah iya. Loh, saya wong guyon iki karo sapa wae ape? Aku lho Pak polisi ya seneng guyon kok. Masa? Pengen aneh kono tilangan. Delalah aku pas numpak Honda. Cegat Pak polisi. Iya. Aku ki nggo komplain nggo STNK nggo SIM kok dicegat Pak polisi. Delalah Pak polisi ki ya pinter. Ah, Bagong, ngene. Kowe cegat. Lah napa Pak? Hondamu kuwi merek Honda kok kowe nganggo jaket Yamaha. Loh, lho kok dadi masalah Pak niku? Iya ora kena nek Honda ya kudu jakete Honda. Kudu konsekuen, kudu konsekuen. Honda ya jakete Honda, kowe Honda jakete Yamaha kowe tak cekel ngono. Aku dagelan ora kalah. Yeah. Ah sampean ya polisi pulpene pilot Pak ngono. Dadi mok cekel ya polisine. Akhire ora sida dicekel dame tos ngono terus. Lunga kabeh aku ya. Ayo dicekel polisi tahu tak yeni polisine bingung e. Lah piye? Ini menunjukkan bahwa undang-undang di Indonesia itu belum mapan. Ono undang-undang sepeda motor wajib menyalakan lampu di siang hari. Kalimate undang-undang di siang hari lah. Aku esok-esok ngeterke anakku sekolah. Wali rata urip kowe. Dicekel lampunya tidak dinyalakan. Karena sepeda motor wajib menyalakan lampu di siang hari. Ini masih pagi, Pak. Sik, polisi ini pulpennya pilot ora ki mau. Ora, ora. Ora. Ah, kowe ora pas padang.
pagi ya siang. Ora kok siang tok. Mulane kuwi mumpung para anggota dewan rawuh dilingkine gawe undang-undang harus jelas kalimate. Sepeda motor wajib menyalakan lampu titik ngono wae wis lampu siang hari apa malam hari lampu ngono. Nek lampu dititik lampune dadi ora padhang. Lampu ya lampu, rasane nganggo titik. Titikmu nggo sepeda gegeden. Lampune dadi peteng. Omongan karo lampu wis lampu titik. SDM-e ora imbang yo ngene. Ah, ora waspada. Mula sing undang-undang ning Indonesia iki latah, Gong. Nah, sepeda motor apa nih lampunya dinyalakan gini pantasnya ini kaya Belanda mergo Belanda kayak berkabut dingin jadi sepeda motor wajib menyalakan lampu di siang hari ben ketok lah Indonesia itu wadang jumlah ini kudu ngerti rambu-rambu nek lampu merah tandane berhenti nek lampu hijau berjalan nah berarti kurang randai sim loh kok iso? Lampu merah berhenti lampu hijau kok berjalan maksudnya piye? Ya nek lampu hijau kudu mlaku ora iso nek lampu hijau mlaku ya ngebrui wong liwat. Lampu merah berhenti, lampu hijau tetap berhenti. Sing jalan montore. Ora pas pada. Bengi iki kok ketok goblok menah. Oh, aku kok mikir yo Eli, lampu hijau kok mlaku yo ngebrui ndasmu. Lampu kleru mangan apa yo ketok goblok bengi iki. Lampu merah yo berhenti. Apa bar mangan kalu muni yo. Di harus waspada. Tadi bapak lurah dibantu bapak RT. Iya, makanya undang-undang lalu lintas yo kudu ditindake. Ngene nganggo parian to ya. Piye? Lalu lintas gendong ati-ati do numpak kendaraan. Contone. Katur doi engkah itu ya. Aku ora ngerti kok piye. Aku doyo apa? Membuat kacau suasana. Oh, kowe ngelek-elek aku, aku goblok kok iki. Kakak terus doyo ingkang nitih kendaraan. Ampun ngantos sami kebut-kebutan. Sebab mangke sakit kecelakaan. Kurang bejone kata ingkang dados korban. Ngelek ke mana? Apalan kowe. Wis tau ngerti ning kaset ta. Yo, dadake ora lucune ning ndi? Lucune ya nggo pulpen pilot mau yo. Dadilan melu dalang sikit kok apalan. Ayo monggo aku lak manut. Daraan. Daraan opo? Ya sing lampu merah ngebrui ndas mau lho. Tak suwe-suwe ra iku dhewe. Iki aku pengen ora sepel karo kowe lagi. Ora masalah yo panjen ora cetok keterangane. Iki undangane iki anggarane ora ana Bagong. Aku lak mau ngabari Gong, aku malam suro mayang ning taman mini. Kowe tak telepon ngono jawab, "Oh nggih, Mas, kula tak budal." Tak kira kowe karo rekreasi nonton mayang lah kok mergi dandan Bagong, aku yo seneng. Mas, aku sekadar padol pitik tuku tiket ki mas. Kowe biyen aku oleh telepon piye Gong? Tanggal malam suruh aku mayang ning Taman Mini Anjungan Jawa Tengah. Nggih. Kowe teko apa ora? Oh, aku tak teko. Lah iya, aku teko. Karep kuwi tak kon nonton sing rekreasi. Lah kok nggo kostum Bagong barang? Lah wis kasep ki. Yo, ora masalah. Sesuk ora diwenehi ora masalah. Sesuk aku nggawa gongmu siji. Iki gamelane Pak Kondang e. Eh? Dadi gamelane nyileh to iki. Nek ngono ya kosong-kosong. Gamelane Pak Kondang Mas Iwan iki Mas Iwan sok ben sok sura tanggal 20 Oktober iki mayang ning Rembang. Ning Rembang. Suronan ning Sanggar Cakrakirat barengi Mas Iwan gentenan omong aku sok ditangkap Pak Kondang gentenan Mas Iwan mayang ning Rembang. Terus dibacutke Mbah Yatno Ponorogo. Alhamdulillah. Nggih, urang gudagelan rasa takon. Wayangan surang. Ya nek cetha ya nusul meneh aku ora masalah.